Shalom, sederek-sederek sedaya ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Saderengipun kita sesarengan sinau firmanipun Gusti wonten ing bab renungan dinten punika, sumangga kita ngaturaken puji lan syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung amargi awit saking sih rahmat lan katresnanipun kita sedaya tasih dipun paringi kawilujengan, kasehatan lan wekdal kangge ngabekti serta nampi sabdanipun. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Allah ingkang wonten ing swarga, kawula matur nuwun sanget awit saking kasayan panjenengan ingkang boten nate pedhot wonten ing gesang kawula. Gusti, dinten menika kawula badhe sesarengan sinau firman panjenengan. Lumantar renungan rohani, kawula nyuwun mugi Roh Suci nuntun manah lan pikiran kawula nalika ndadaraken sabda panjenengan. Mugi-mugi firman menika saged gampil dipun tampi lan dipun lampahi wonten ing gesang padintenan. Mugi Gusti ugi pilih berkah dhateng sedaya para sederek ingkang mirengaken supados manah kawula sedaya saged kabuka lan nampi wiji firman panjenengan kanthi bungah. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing dalem asma Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Irah-irahan renungan dinten menika katresnan ingkang nggadahi kawicaksanan. Mekaten, lan iya iki pandongaku, muga-muga katresnanmu saya mundhak-mundhak ing pangaruh kang bener lan ing serupaning pangerten. Filipi 1:9. Sederek-sederek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, ayat menika nggambaraken pandonganipun Rasul Paulus kagem pasamuan ing Filipi. Paulus boten namung ndongaaken supados katresnanipun tiyang pitados menika tambah, nanging ugi supados katresnan menika selaras kalian kaweruh kang bener lan pangerten. Seringkali kita ngira asring kita ngira bilih katresnan menika namung babagan perasaan. Nanging Gusti ngersakaken katresnan ingkang kadasari dening pangertosan babagan kersanipun Gusti Allah. Kang sepindhah katresnan lan kaweruh. Katresnan ingkang boten kadasari kaweruh ingkang bener saged dados katresnan ingkang kleru utawi namung miturut kekarepane piyambak utawi kekarepane kita. Kita kedah sinau sabdanipun Gusti supados katresnan kita boten namung emosional nanging ugi spiritual. Ingkang kaping kalih, pangerten ingkang luber. Gusti paring pangertosan supados kita saged bedakaken pundi ingkang sae lan pundi ingkang awon. Menika kunci gesang ingkang mulyakaken Gusti. Mugi-mugi gesang kita dados bukti katresnan ingkang nyata, ingkang sae, saya dangu, saya pinter lan wicaksana miturut kersanipun Gusti. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang Maha Siya, kawula matur nuwun dumateng Paduka awit saking piwulang ingkang mulya menika. Gusti, mugi Paduka njagi manah kawula supados katresnan kawula dumateng Paduka lan sesami boten namung adhedhasar perasaan kemawon, nanging ugi kadasari dening kaweruh lan pangertosan ingkang saking Paduka. Mugi gesang kawula saya dangu saya selaras kalian kersanipun Gusti, saengga kawula saged dados paseksi ingkang sae ing satengahing donya menika. Mugi Paduka berkahi gesang kawula ing dinten menika lan salajengipun. Amin.